Yang selanjutnya yaitu Mu'idatul Hasanah, yang pada kesempatan siang hari ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Dalang Haris Budiono dari Sumbang Banyumas. Dengan penuh hormat serta takzim kami persilahkan. Dimohon sekaligus doa. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Li ridho ilahi ta'ala wa li sabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li karomatil awliya ilahi ta'ala ila yawmil qiyamah. Al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Warahul masiri ayatihil kubra wa fa'du 'alaihim bi rahmati 'inda sidratil muntaha indaha jannatil ma'wa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa afdhalin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Thank you.
pasate ngesumpeno sumo sumping rasa jati. Nyawa-nyawa pepundenku ngertenono aku iki iblis laknatullah ngalai. Nalikane jaman semono aku manggoning suargo ayem tentrem ora nono kang ganggu kelawan laku candraku ning suargo. Nanging bareng Gusti Allah nyipto menungso kang digawe saka lemah kang diarani Adam nalika semono. Gusti Allah banjur dawuh kelawan para malaikat lanaku iblis supaya padha sujud kelawan menungso kang jeneng Adam nalika semono. Para malaikat padha manut sujud kelawan menungso kang jeneng Adam. Nanging aku iblis ora sudi, aku digawe saka geni latuning neraka. Adam mung ginawe saka lemah, aku cinipta luwih dhisik timbang Adam. Kudune Adam kang sujud karo aku. Mulane aku mbangkang perintahing Gusti Allah nalika semono. Aku dipidono kon metu saka swarga. Yo. Mulane aku ora popo kon metu saka swarga nalika semono. Aku kon metu saka swarga ning aku matur kelawan Gusti Allah. Aku njaluk kudangan rong perkara. Siji, aku njaluk umure iblis matine ditangguhake ngenteni dina kiamat. Angka loro, iblis keparang godo ngeridu kelawan menungso anak turuning Adam. Gusti Allah dawuh iblis umurmu tak sembadani matine ngenteni dino kiamat. Kowe kena ngeridu godo marang anak turuning Adam. Nanging kowe lan sekutumu besok bakal cemplungake ning neraka. Yo. Mulane sedurunge ketekan dino kiamat, titi mangsane patiku, aku tek golet bolo konco ning alam dunya menungso anak turuning Adam kanggo kancaku besuk ning neraka. Alon-alon ora ketang dalane angel, aku tek maring Srijaya baru kono. Godane menungso ning kono. Ora ketang mlakune mengko goyang-goyang dalane jlembag. Ning aku jane yo pikir-pikir yen mlebu ning Srijaya nek ndeleng lurahe wonge lugu banget. Lurah sing kaya kuwe biasane sing ora gelem korupsi malah. Mulane aku kudu ngati-ati mbok ketemu karo Anton mengko ning kono. Sopo ngerti neng Srijaya baru esyake wong sing sembayange aras-arasen sedakoe medhit dadi balaku mengko ning neraka. Ana wong wadon wis duwe bojo senenge srimpat-srimpet karo bojone ngewong. Dadi balaku mengko ning neraka. Ana wong lanang dumeh dadi bos sawit. Plerak-plerak
lerok kager berhubung wadon ayu tekrisiki bojo maning bojo maning. Menungso supaya mung kepencut endahing alam dunya lali karo pangerane dadi balaku besuk ning neraka. Yo wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, pinisepuh samudayanipun ingkang dipun sepuhaken setunggal wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Camat Air Sugian utawi Bapak Sekcam ingkang mewakili beserta jajaranipun Bapak Kapolsek, Bapak Danramil beserta anggotanipun. Wonten ngarsanipun linangkung ingkang minulya panjenenganipun Bapak Budiman DPRD wonten Kabupaten Oki Komering Ilir saking fraksi Partai Amanat Nasional. Soho linangkung minulyo Bapak Sugeng Uki DPRD saking fraksi Golkar ingkang tuhu tansah kawula hormati menggah kebijakan lan wewenangipun. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa Mas Anton Surapto nggih. Kula Mas nggih. Soale umuripun tua kula kali jenengan nggih. Malah niki nggih kula tembe menangi lurah sing pidhato tutupan salame pindho Mas Anton. Mboten napa-napa nggih. Malah nambahi keberkahan mugi-mugi Allahumma. Niki malah kula cocok jenengan duwe kades kaya Mas Anton niki. Niki berarti nek kula nembe ketemu niku mboten nginten lurah. Lah melu turu nunggu kula teng ngene Pak Supri niku. Linanggung wonten ngarsanipun ketua pimpinan MPWC NU Air Sugian beserta badan otonomi pun ingkang butul kula sebataken asma setunggal-tunggalipun ingkang tuhu tansah kawula bektosi kawula ajeng-ajeng iti barokah pangestunipun. Wonten ngarsanipun
pengasuh diniyah ma'arif panjenenganipun akhinal kiram Bapak Kiai Saikul Amin ingkang tansah kawula ajeng-ajeng iti barokah pangestunipun ugi wonten ngarsanipun Bapak Kiai Samsul Hadi pengasuh pondok pesantren Darul Hukama ingkang tansah kawula ajeng-ajeng iti barokah pangestunipun sedaya panitia penyelenggara pengaosan dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh kepala desa yang hadir dari kecamatan Air Sugian yang tidak saya sebutkan satu persatu yang kami hormati dan kami muliakan. Sahabat-sahabat Banser, Ansor, Fatayat NU, Muslimat, putra-putri dari santri saking diniyah napa niki Al Hukama Darul Hukama nggih santriwan santriwati nggih sedaya ingkang hadir kakung putri kaum muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat nahdliyin nahdliyat shodiqin shodiqat Syakirin Syakirat yeah. Syakirin Syakirat sedaya ingkang hadir bapak-bapak ibu-ibu mas-mas mbak-mbak yu-yu kang-kang adik-adik kula sedaya ingkang mugi-mugi dipun barokahi dening Allah barokah di dalam umurnya barokah di dalam rizkinya barokah segala-galanya yang jadi petani saya doakan mudah-mudahan banyak panennya ingkang dados pedagang kathah batine laris dagangane ingkang tasih prawan randa bujang duda dereng payu-payu rabi mugi-mugi perak jodone mugi-mugi cepet rabi sing tua-tua moga-moga cepet haji mati niku napa cepet haji Allahumma muga-muga sing sregep haji tak dongake bisa tindak tindak haji numpak motor mabur kondur haji badi haji monggo sholawat sarah sholatullah monggo sarah Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya ingkang hadir niki badhe nonton wayang mawon napa badhe ngaji mawon? Badhe ngaji mawon napa badhe nonton wayang mawon? Badhe ngaji kalih wayang. Nggih monggo. Panjenengan ajeng ngaji karo wayang yang ono nggih. Ingkang baku niatnya mari kita ikrarkan di dalam hati satu tujuan satu tekad nggih menika talabul ngilmi. Niate niat ngaos. Teng ngriki kok mboten iso krama inggil napa? Ngaji kula mboten pengaosan
Nek Pak Sugeng ajeng pilihan malih mangke pengaosan bagi-bagi kaos. Nek kula pengajian nggih. Pengajian dadi udu pengaosan nggih. Ngaji golet ngilmu matos ridhonipun Gusti Allahumma. Wong ngaji iku luwe gedhe ganjarane tinimbang salat sewu rakaat. Wong ngaji iku luwe tinimbang sholat sunnah monggo ndonga sareng. Allahumma barik lana fi Gusti Allah nyuwun barokah di dalam bulan Rajab, minta diberi barokah di bulan Sya'ban. Mudah-mudahan kula panjenengan bisa sampai ke bulan Ramadan. Allahumma. Allahumma. Bapak Ibu ingkang kula mulyaken, sampun niat mantep ngaji napa dereng? Sampun mantep napa dereng? Monggo sesarengan wau aja niat nonton wayang tapi niate tolabul ngilmi. Dados perkawis mangke wonten sinden, wonten campur sari, wonten wayang niku imbuh. Nggih. Tapi tujuanipun tolabul ngilmi krana mados ridhonipun Gusti Allah. Niki wonten bulan Rajab kula mboten ajeng cerita, tidak akan menceritakan masalah tarikh, masalah sejarah perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara kontekstual, secara rinci mboten. Kula namung badhe ngemutaken amanah yang dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Isra wal Mi'raj adalah salat lima waktu. Oli-olih nopo amanah kula tetakon. Salat lima waktu niku oli-olih Isra Mi'raj nopo amanah Isra Mi'raj. Nek oli-olih niku kena degawa kena ora, decangking kena ora kena, dilakoni kena ora kena. Ning menawi amanah wajib kudu dilakoni. Tengriki tasi wonten sing sembayange bolong-bolong mboten. Ibu-ibu sami bolong-bolong salate mboten. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, ngisa ketiduran, dalane terus pating jelebab bali wau dalu ge ngleder kula tilemipun ajeng niat teng masjid malah tangine pun kawalen nggih. Padahal dalu ngendikane Gustofik saking seberang niku jere dalan paling apik. Alhamdulillah tapi nggih pengalaman kula sekonco nggih. Mboten napa, menika sampun dikersakaken Allah lantaran ridhonipun Allah kula sak rombongan suan mriki mugi-mugi nambahi keberkahan sedonipun saking Allah dunya khatal akhiratipun. Allahumma. Niki Masjid Al Mubarok nggih.
nek wayahe salat jamangah kathahe kaya niki napa mboten? Sebabipun nek teng Jawa jaman rini ku langgare cilik payone welit pagre bribik sing sembayang malah ngumprik. Ning seniki masjide antik nganggone keramik adane ngangge mik sing sembayang ake bocah cilik ana wong tua siji bae watuke ngiklik. Teng mriki mboten ngaten nggih. Sami onek sami kadose bibite saking mriki. Mudah-mudahan wonten mriki sedaya istiqomah salatipun Allahumma. Sanggup napa mboten? Amanah Isra Mi'raj minimal panjenengan rajin sholat 5 waktu sehari semalam. Niku kuncine dados tiang muslim sarate kudu kula dadi kiai upami napa kiai sanesipun sorbane niku dawa banget. Kupluke sing 20 senti kitabipun apal tapi mboten 5 waktu dilakoni kinten-kinten darani kiai napa preman. Niku mulanipun salat. Nggih. Mulane kula badhe atur lagu ngajine mboten usah cerita kitab. Mriki kiai sing rawuh niku kathah. Sri Jaya Baru napa malih Air Sugihan, saya yakin sini gudangnya ilmu kedunge kiai. Dadi nek kula cerita kitab malah diguyu teng mriki. Nggih. Kula ngangge lagu mawon nggih kuli marai le ngaji monggo Mbak Yanti napa Mbak Ira monggo lagunipun 5 waktu salat ing wang mangke kula terjemahaken nggih Pak Seksam nggih pangapunten Pak Seksam nggih pangapunten niki Pak Seksam teng mriki kula tumut acungkan jempol Pak Seksam. Nek teng daerah kula nggih Seksam niku nggih angker sanget. Nek panjenengan alhamdulillah saking Pak Kades nggih piyayinipun berbudi bawa leksana anda pasur Pak Seksamipun nek teng mriku Pak Seksam napa malih paring pengumuman kaya wae ya. Wong nyatane pejabat nggih larang omongan. Nek mriki alhamdulillah Pak kula hormat Pak Seksam membaur menjadi satu tidak membedakan sama seperti warga biasa. Acungkan jempol penghargaan untuk Pak Camat ya Bapak Ibu ya. Mudah-mudahan istiqomah beliau diberi keberkahan umur panjang ikan barokah Allahumma. Monggo Mbak Yanti 5 waktu dengan paham yang dimaksud Ibu nggih. 5 waktu salat kita, nggih. 5 waktu salat yang kita lakukan saben dina niku. Napa mawon Mbak Yanti? Isa subuh duhur asar lan sing mareke larang gini kisi dene niku mawon nek ngerti dalane kaya niku kula ora gelem jane. Sallallahu alaihi Muhammad. Namung guyon nggih Mas Supri nggih mboten. Kiai niku mboten kenging mikirke amplop saru. Saru. Ning ngundang kiai mboten ngamplopi luwih saru. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, hiya subhu wa duhru wal ngasru wal maghribu wal
ngisau niku basa Arabe, niku basa lagune kaya niku subuh, duhur, asar, maghrib lan isya. Jangan sampai bolong-bolong. Krungu adzan langsung mangkat teng pundi? Pasar, teng sawitan, nggih. Napa malih nek sepuh nggih, tiyang sepuh niku nek teng Jawa napa-napa mbuh ditakoni kesuh, tulisan cilik ora weruh, arep subuh malah nguwel-uwel kinang karo suruh, jere arep tahajud metu mung ngandon nguyuh. Nggih. Maju sepuh niku malah kudu sengsaya salatipun kenteng nggih. Allahumma. Monggo Mbak Yanti. Sampai ketinggalan. Jadi sholat aja ketinggalan, nangger ngantos makmum ketinggalan, namine makmum masbuk. Nggih. Panjenengan kalau bisa berjamaah. Masjide pun ageng, pun sae, pun kantun finishing. Nggih. Masjide magrong. Sing adan nganggo cara keramike malang-malang, wayahe sholat ora ono awong. Ampun ngantos masjide kaya bandosa. Teng mriki bandosa namine napa Bu? Sing gonggo wong mati nika. Bandosa nggih. Bandosa niku sing gawe ora nganggo, sing nganggo ora ngerti, sing ngerti ora gelem nganggo. Sing nganggo, sing gawe ora ngerti, sing padha nyokong ora gelem salat nang masjid. Sing nganggo ora ngerti wong anu wis mati. Sing ngerti ora gelem nganggo. Upamanipun programipun Mas Kades Anton karena Kades baru saking semangate mundut bandosa sing nganggo remote untuk masyarakat Srijaya baru, kira-kira yang tahu mau mendaftar dulu ndak? Nah berarti kan sing ngerti ora gelem nganggo. Masjide ojo kak nganti kaya bandosa. Sing gawe ora nganggo, sing nganggo ora ngerti, sing ngerti ora gelem nganggo. Yang bikin tidak mau pakai, yang pakai tidak tahu fungsinya. Masjid nggo gaple. Nggih, masjid mung nggo juguran petan. Ono adzan malah ayo mulih isin ono adzan. Lah bareng sing ngerti ora gelem nganggo. Niku priyatin. Kaya-kaya wis tiba mangsane agama Islam mongkari jalane. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Aja nganti langgare makrung-makrung bangunanipun tapi tidak dimakmurkan. Eman nopo eman? Lembangun niku susah tetapi memakmurkan lebih susah. Sholat niku abot nopo enteng? Abot nopo enteng? Sing ebot sinten niku? Semaur ebot enteng ya abot. Abot teng ucapan, enteng teng ucapan, abot lengla koni. Grobak bodol dipakoni, gampang ngobrol tapi angel kuli ngelakoni. Mulane monggo harus dipun madep mantep, niat matos ridonipun Allah.
insya Allah hal yang baik kalau dibiasakan dados enteng. Monggo Mbak Yanti dipun terasaken. Pertama kali akan dihisap pada hari kiamat adalah masalah awalu mayukasabu abdu yaumal kiamah as-sholat. Nek sholate sae dianggap sedoyo sae. Ning sholate mboten sae muspro ngamal ibadah liyane dianggap mboten sae. Berarti sholat sangat penting. Vital, coro nilai rapot di sekolah itu penentu kelulusan dan penentu kenaikan. Jadi kalau tidak nilai itu bagus, dianggap yang lain mboten sae. Monggo Mbak Yanti. Dipun terasakan, kelalen nopo. Oh, mikir mboten wani. Niki pesinden saking Purbalingga. Purbalingga niku wetan Banyumas. Niki wonten saking Baturaden, wonten saking Cendana, Purbalingga. Niku rumiyin nek jenengan krungu teng Banyumas wonten Dalang Kondang Sugino Siswa. Carita nggih niki sindenipun Pak Gino almarhum. Zaman Pak Gino itu masih hidup, ikut saya ndak mau Bu. Tapi sekarang Pak Gino sudah meninggal, tak tawari ikut Pak Gino, enggak mau dia. Monggo. Niki badhe ngagem parikan napa Yai? Napa badhe? Parikanipun monggo panjenengan. Mengke Mbak Ira. Nyabrang kali. Nyabrang kali. Menyang Palembang. Menyang Palembang. Ojo lali podo sembayang. Allahumma mugi-mugi sing rawuh teng mriki istiqomah salatipun. Allahumma tiyang ingkang bejo niku qad aflahal mukminun alladzina hum fi salatihim khosyaun. Tiyang ingkang khusuk sembayangipun. Monggo. Ayo Mbak Ira. Om parikan, ora teh yang parikan potong 500. Nggih. Ular piton. Oh, ular piton. Di tengah sawah. Pak Kades Anton orangnya ramah. Waduh. Niki mesti bocah kagungan Melik Bu. Mesti arep jaluk sangu karo Mas Anton. Ada Mas Anton takon nomor rekening. Sallallahu Muhammad. Monggo Mbak Sari. Godong waru go gawe sampah Bong Sri Jaya Baru singa cikata. Allahumma kathah lan mugi-mugi barokah. Allahumma sebab ngaji niku kadang-kadang nek mung barlen bubare kelalen niku mun dadi penyakit Bu nek teng Jawa. Wong ngaji niku barlen bubare kelalen. Ngaji gal dina tapi karo wong lanang ya ajek wani mawon. Mriki wonten ibu-ibu ngoten niku. Alhamdulillah nek jujur niku kula seneng. Ngaji niku sama dengan ke dokter Bu. Kalau jenengan pergi ke dokter, di sana jenengan ngomong apa keluhan penyakitnya, dokter bikin resep,
insya Allah sesuai dengan penyakit, wes bablas hilang penyakite dari sregep solate. Allahumma. Dadi ngaji niku suka waleh, nek salat ya omong salat mboten nggih, mboten. Mangke jujur nggih Bu nggih, nek ditakoni teng penyanyine. Monggo Mbak Yanti dilanjut. Nanonane. Ayo podo. Nek bapake salat, ibune salat dereng. Dereng. Oh nggih, mangke ibu-ibu kon semaur. Oh nggih. Sakniki bapake rumiyin nggih. Nggih. Copi, bapake semaur ibu-ibu mendel gitu. Kula jeng bukti kaken akeh wong lanang sing sholat nopo akeh wong wadon sing sholat. Mangke nek semaure rada gemeter mesti nglombo ora sholat ora. Nggih, Copi. Sakniki bapake. Nek Mbak pesindene ngendika bapake, bapake semaur ibune sing semaur ibu. Soale ampun bapak sing semaur. Nek bapak semaur ya ngomong sholat. Nek bapak mboten sholat jenengan mendel mawon. Sing garwane sholat semaur sholat ye. Maka nek ibu-ibu sing semaur bapak-bapak. Sobi Mbak Yanti ye. Bapak Erumin gitu. Bapak Erumin sing semaur ibu-ibu. Bapak Sobi Ibu, monggo Bu. Sholat. Kok suarane rada mboten banter nggih. Kirang semangat napa. Berarti napa bapake mboten salat. Copi sepindah mali Mbak Yanti. Sing mboten salat medel mawon, mboten usah semaur. Bapake kok mboten salat medel, jujur mawon. Copi. Bapake nah, semangat. Napa jenengan wedi? Diomahi teng bapake. Copi, mudah-mudahan bapak-bapak sedoyo istiqomah sholatipun. Allahumma. Kantun ibu-ibu Mbak Yanti. Ibu ne, monggo bapak. Bapaknya arep ngomong sholat, tung. Ibu ne ora sholat, bok mengko dadi masalah. Akhirnya blero Bu. Oke. Pak Kades, ayo Mbak Yanti, Sopi. Pak Kades, sholat. Pak Dewan, Pak Dewan, sholat. Allahumma, Pak Sekcam mesti sholat ya Pak Sekcam, ya. Seniki kantun Wong Sesir Sri Jaya Baru, ya. Wong Sri Jaya Baru, ayo Mbak Yanti. Wong sak Sri Jaya Baru sholat kabeh. Allahumma estu ibu nggih, mangke mulai bar Isra Mikraj niki sembayangipun dipun laksanakaken kanthi istiqomah. Allahumma, Allahumma aja aras arasen nggih. Sembayang niku untuk kepentingan kita, bukan untuk kepentingan Allah. Okay. Sebab menungso wajib menembah kali Gusti Allah. Okay. Pramilo berarti kebutuhan sanes beban. Okay. Pramilo monggo sholatipun dipun reksa boket rajang goro. Ning sederenge goro-goro panitia monggo mbok badhe ngiderke gerdus nopo sorban kagem pembangunan masjid. Wau kula wonten titipan nyuwun langgamipun Mas Indra nggih dipun tutukaken rumiyin Mbak Yanti mangke sinambi langgam salat lima waktu langgamipun mangke panitia monggo kula paringi wekdal kangge ngideraken menapa ingkang dipun kersaken monggo. Ayo padha dilakoni kanthi khusu. Ye terus sa
manut mawon Mbak Yanti. Ayo modho niku kuncine swarga. As-shalatu miftahul jannah. Salat niku saka gurune agama. Kekuatanipun agama, nggih. Pramila monggo salat jangan sampai tidak dilaksanakan bakal rubuh agamanipun. Islam menjadi tidak kuat ketika umatipun boten melaksanakan sholat lima waktu, syukur ditambah sholat-sholat sunnah yang lain. Nih, monggo sebab urip teng alam dunya niki maju dinten umure tambah nopo kurang, umure tambah nopo kurang, umurku lo saben dinten dipun suto nanging dosaku saya dinten sesaya kadang wedi kadang Tempat ku
maju dinten, umur sengsaya berkurang, malah dosa kita semakin banyak. Ibu-ibu, kalau di depan cermin, rumaosipun maju ayu nopo maju wagu. Rumangsa tambah ayu nopo tambah wagu. Ngomong ayu bareng meringis untune gari telu. Nggih, kulite sengsaya kisut, untune sengsaya ompong, rambut ireng malik putih. Pramila kita berpacu dengan waktu. Wal ngasri innal insana lafi khusri. Monggo mulane cara Kanjeng Sunan Kalijaga lirilir tandure wong sumilir tak ijo raya-raya tak senggu temanten anyar. Cah angon kulon jenengan dianggep bocah angon. Angon wa waktu kok wedus. Angon waktu, kita berpacu dengan waktu. Urip niki namung sekedap, kaya mampir ngombe. Pramilo, urip niki kulon jenengan kudu cancut tali wondo. Segera menuju ampunanipun Gusti Allah. Mulane wasaringu lan sak terasipun niku. Kulon jenengan ojo mengka-mengko boket rajang goro Semar Gareng Petruk Bagong goro dakwah hiro tuntunan ne Allahumma. Goro-goro dumados. Naminipun goro-goro niku kathah kedadosan, Bu. Teng Jawa Timur ana sing jeneng Lapindo. Iki gawe geger nrajang goro-goro teng kota Sido Arjo. Lapindo mawon geger napa mali lap 3, lap 4, lap 5. Nggih, niku nembe Lapindo. Nggih. Onten teng Aceh riyen naminipun tsunami. Dugi wonten pantai-pantai liyanipun. Niku tembe goro-goro alit. Nggih. Onten goro-goro cilik, onten goro-goro ageng benjang nalikanipun dinten ki kiamat. Pramila tampumpung tasi wonten wektu goro-goro teng wayang niku tandane wonten gunung. Niki wayang nopo teng mriki? Gunung. Onten singarani kayon. Kayon niku saking tembung ya hayu ya. Kulon jenengan niku menungsa urip teng alam dunya. Niki gunung niki goro-goro metune jam 12 dalu. Wayang niku kan dalu, Bu. Zaman Kanjeng Sunan Kalijaga dalang wonten Demak ngajeng Masjid Demak Bintoro, goro-goro niku didalaken jam 12. 12 niku ngemutaken menungso urip supaya ingat kepada huruf yang jumlahnya 12. La ilaha illallah. Niku jumlahe 12. Muhammadur Rasulullah ki jumlahe 12. Dadi metune jam 12 dikandung maksud ada falsafah la ilaha illallah Muhammadur afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illa. Supados nekotaken
boten wonten pangeran kejawi namung Allah. Boten wonten utusan kejawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Goro-goro dumados teng gunung niki wonten gambare kathah. Janipun ada gambar macan, gambar banteng, gambar burung merak. Tapi waktune mboten cukup nek kula caken kabeh. Benjing nek Mas Anton ngundang malih mawon. Nggih. Kula langsung mawon teng omah cilik RSSSSSSS. Rumah panjang 2 meter, lebar 1 meter, rumah sangat sederhana, selonjor sedekung saja sangat sulit sekali. Niki gambar kuburan. Dijogo malaikat loro, gambarane buta loro, mungkar nakir. Ana kubur akeh wong padha sambat ngrasake siksa malaikat ora kuat sebab rikala ning dunya nganti sekarat nanging ora gelem tobat. Monggo donga sareng. Ya ilahana ikhwilana Allah Muhammad. Dados niku gambarane ku kubur. Nggih, kula mboten ajeng meden-medeni nggih. Mboten tidak akan menakut-nakuti, tapi hanya mengingatkan ada hidup setelah mati wonten alam barzah, alam kubur. Kados nyanyiane Mbak Ida Laila siksa kubur. Dinyanyike mawon nggih, Bu. Mbak Irawati kula nyuwun lagunipun siksa kubur nggih, suara rintihan nggih, untuk mengingatkan bahwa ada hidup setelah mati nggih. Suara rintihan, suara insan yang berdosa. Di masa hidup
nanging goro-goro jemudule kilurah kilurah Semar wanton kilurah Semar nge, niki kilurah Semar nge. Kilurah Semar teng mriki nggih wonten Semar nggih wonten wayang nggih Bu nggih. Wonten wayang mboten mriki? Mboten tahu wonten wayang. Nggih. Niki naminipun Semar kalau di Banyumas di Jawa Tengah mriku niki kangge muatan lokal untuk pendidikan di sekolah nggih. Itu harus tahu punokawan itu berapa. Kalau wayang niki sanes damelan saking India Bu. Sanes Hindustan. Kalau wayang Semar Gareng Petruk Bagong Bawor niku sampun dianggit teng para kiai Islam tanah Jawa. Di sana tidak ada Semar, mboten wonten Gareng. Nek mriksani Mahabharata di TV ndak ada Semar Gareng Petruk Bagong. Niku pancen kersane para ulama kagen menyelipkan ajaran Islam. Niki naminipun Semar saking Sohi Samir wala tazal dakirol maot fanisyanu dolalu mubin. Samir niku Semar, Samir niku tegese ingat mati. Semar itu artinya eling mati. Mulane tangane niki ngacung kados ngeten. Lae sadulito hemel hemel. Kenapa Semar kok begini? Lae la ilaha illallah. Nalikane tasahud awal tasahud akhir ken ngecung salat 5 waktu 1 hari 1 malam ketika tasahud awal tasahud akhir maos syahadat lan solawat kali ngecung ngeten niki mulane lae sadulito hemel hemel begegek ugek ugek nggih lae niku la ilaha illallah ning wong Jawa riyen niku angel ngomong la ilaha illallah dadi lae seluk seluku batok asluhune usluk bitongatila abdulu dikri faklam anahu la ila ha ilalo ning seluku seluku batok batok ke ela elo karena lidahnya gak bisa mengucap Arab nye. Payung muto si Romo menyang Solo oleh-oleh payung muto nah niku ngijani saking poso Arab. Ning wong Jawa niku ngomong angel dadi si Romo menyang Solo oleh-olehe payung mutho tak jentit lolo lobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golet duit isine menek kelapa sawit nah, niku wong urip lak isi golet duit nggih duit niku penting napa mboten Bu. Nopo duit niku mereka akan uripe seneng. Nopo sakit bahagia kali duit. Gih nopo mboten. Duit niku penting tapi bukan segala galanya. Gih. Wong ngomong ora penting gih lombo. Gih. Tapi jangan sampai hubud dunia kedanan karo duit. Sing dipikir mung duit duit. Esuk esuk mikir duit. Awan mikir sore ngetung wengi-wengi stres gara-gara duit. Duit Jerman dijejer ora uman. Oke, bareng dihitung dijejer-jejer ora uman. Modale nyembele wedhus bandot, penampilan boleh tapi utange mendot. Nah, ini karena hubud dunya mboten menjaga nafsunipun. Sakinah niku atine tenang, hidup itu harus sakinah keluarga. Tapi sakinah mustaqipun saged dipendhet saking lapat sikin. Sikin itu artinya pisau untuk memotong. Jadi dipotong keinginannya, nafsunya dibatasi, disesuaikan kali kemampuan. Insya Allah
uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tandhayen iman sabar nerimo ngomong repot mendung sahuri repot buten bu repot buten jenengan konsolat jare repot repote dadi wong dagang solate digawe apa maneh dagangane laris durung solat ngakune uwis teng mriki wonten buten repote dadi wong tani solate kadang apa mene wayahe tandur solate diundur-undur repote wong garap sawah solate sawayah-wayah apa mene wayahe panen solate ora tau kopen Hasbiro bijalamo Muhammad. Semar anake Semar sing barep jenenge sinten Bu? Petruk. Mboten mai bening sing saking Jawa masa mboten apal wayang. Petruk. Lah niki Petruk niki Bu. Niki Petruk. Niki sinten? Ini siapa? Ada yang bisa? Saget mboten, Mbak, sinten niki? Enggak tahu. Anoman. Oh, ini Mbak Banser. Mbak Banser niki. Banser Putri saget ngerti Anoman. Wis tak hadiahi kaset niki. Kaset karo bukune loro. Niki nggih kasete CD kula sak rombongan. Nggih. Bukune niki sing lagune repote wong garap sawah. Kenongo rengeng-rengeng karo putune nggih. Daripada wis tuwa kok nembange manuke manuke. Alah nggih. Niki ana sing tumpakane kereta Jawa. Rodane papat rupa manungsa rupa manungsa jujugane umatku tanpa bantal tanpa kloso jujugane umatku tanpa bantal tanpa kloso nah niki nggih sing jawab nggih lah nek liyane yo bayar niki titipan saking santri-santri kula iki kangge kegiatan albarokah nggih niku sidine mboten kathah niku tirose bekto namung pinten niku nggih kenang-kenangan panjenengan setunggal sidi niku namung mboten ken bayar Bu niku dalane angel kliru 10.000 mawon nggih nek bukune loro nggih padha mawon niku bukune kula sing gawe kali kanca-kanca mung cara ngriku nggo gejringan ibu-ibu niku daripada nyanyi-nyanyi nulisi dhewe anu niku niku ana sing salat sunah tahajud hajat duha tasbih ning donga pokoke mawon nek carane ra pun hafal donga salat duha Allahumma inad duha atuka uka walba'a
ba'u kawal jamalat. Allahumma ingkana rizki dukusti Allah upamane rizki kufi samai ning dhuwur langit fa'angsilhun jalukon medun. Aniku yonggo nambah-nambah nek mriki gudange kiai gudange ngilmu nggih. Angge niku namung piranti mawon nggo kenang-kenangane. Carane yo ngiderke sorban yo ora patut to. Angge sallallahu alaihi Muhammad. Niki namine nolo gareng nggih. Nolo gareng niku naila khoeron. Bahasa Arab naila khoeron nala khoerin. Supaya melakukan kebaikan. Setelah melakukan ibadah sholat, kita ingat akan mati, maka bersegeralah fastabiqul khairat. Melaksanakan kebaikan. Kebaikan itu luas. Tidak hanya bentuk ibadah ritual, ibadah mabdoh, tapi juga kebaikan sesama. Apik karo tonggo, apik karo sedulur, baik sesama, kerjasama dengan yang lain, saling bantu membantu itu juga kebaikan. Pramilo nalahoeron ngelakoni kebagusan. Anake Semar jenenge Nala Gareng. Coroteng Banyumas wonten tembangane bu, jurang jeruk jenenge kae pereng, babi alas jenenge kae celeng, anake Semar sing cekro kalo gareng, segali wat labuhe sambal goreng. Sing kula mesake niku Bu Supri masak awit dalu tekan esuk. Mboten nonton sarene mung mergo mbelani pengajian iki Bu. Mugi-mugi barokah sedaya. Nggih dipun catet dipun reken sedaya panitia, baik materi pamikir sedaya tenaganipun rekaos sedaya dadosaken amal ibadah ingkang handayani migunani donya khatal akhiratipun. Allahumma anake Semar sing nomor loro irunge dawa lah niki jenenge Pat Petro. Yen kelingan napa swara adan nggih, yen krungu yen niku lagunipun Jambu Alas, tapi kula nyuwun dipun gubah sairipun dakwah. Masa pengajian kon Jambu Alas kulite ijo sing digagas wis duwe ya ora kena Bu. Gagas ya sing legan, masa gagas sing duwe bojo nggih. Daripada mengko pengajian kok lagune Jambu Alas malah darani marai selingkuh nggih, ora diwarai mawon. Nggih seniki niku jaman HP, jaman nopo, mugi-mugi nambahi manfaat, ampun dadosaken madarat lan maksiat. Allahumma amin. Monggo Mas Indra. Thank you.
Muhammad, insya Allah untuk sahabat. Saking tembung fataroka, taroka niku tegesipun supaya kita menghindari, menjauhi. Apa yang kita hindari, apa yang dijauhi adalah bagong, bahwa perkoro ingkeng jember, perkoro ingkeng boten sae. Berarti wau nalakoeron fatruk bahwa imtisalu awamirilah wajtinabun nawagih, ngelakoni perintah ninggalaken laranganipun Gusti Allah. Semar Gareng Petruk Bagong niki dadosaken amar ma'ruf nahi mungkar. Terkandung maksud sair itu ingat mati nalakoeron melakukan kebaikan, fatruk bahwa adalah meninggalkan yang tidak baik. Kita dinamakan takwa kepada Allah ketika mau melaksanakan perintah dan meninggalkan larangan Allah. Imtisalu awamirilah wajtinabun nawahih. Semar Nolo Gareng Petruk Bagong badhe sowan Raden Janaka. Sikrobolo kang tumingal, ayo ayo acampok sami ma Thank you.
falsafah yang terkandung di dalam wayang Semar Garing Petruk Bagong adalah ketemu dengan Raden Janaka. Janaka itu Janatuka Aljana Suwargo. Arjuna Arjunaja Arjuniku ngarep-arep anaja keselamatan. Orang hidup di dunia mau selamat dunia akhirat harus melakukan perintah Allah, menjauhi segala larangan Gusti Allah. Salate terus, puasane terus, zakate terus, ngamale terus, ngomele prei. Nggih. Salate terus, ngamale terus, ngomele prei. Nggih. Itulah Semar Garing Petruk Bagong. Nek niki Raden Anoman Kapiworo manggen wonten Kendali Sodo. Anoman niku basa Jawine ana iman, ada iman. Iman Anoman itu ketek, ketek niku kadang naik ke pohon, kadang turun. Iman manusia kadang naik, kadang turun. Anoman supaya tidak naik turun pohon, manggon atau diberi pertapan namanya Kendali Sodo. Kendali itu tali dijiret, sodo itu syahadat. Jadi iman itu dikuatkan dengan syahadaten atingullah wa atingur rasul. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Anoman bedah swarga. Werku Doro Warke Udaurun niki gambaraken sholat lima waktu. Punya kuku namanya Ponconoko. Ponco limo kukuh kuat. Lima waktunya harus istiqomah. Werku Doro itu wayang yang gak pernah basah kepada siapapun, hanya basah kepada Sang Yang Tunggal Mawon. Berarti doa sholat di mana-mana satu, tidak bisa digantikan dengan bahasa yang lain. Raden Werku Doro. Jadi upama tengriki banyak orang Jawa, banyak orang Sunda, banyak orang Madura, Jawa Timur, Jawa Tengah, tetap sholatnya Allahu Akbar. Mboten saged imame Allah Maha Besar. Makmume Allah ageng, burine Allah gede, tidak bisa. Harus menggunakan satu bahasa ingkang diajaraken teng Kanjeng Nabi. Werku Doro kagungan godo rujak polo hodam roja afaola. Kula jenengan ngarep-arep suwargane Gusti Allah. Ingin masuk surga kuncinya sholat lima waktu. Paham napa mboten? Niki sampun tengah siji. Werku Doro. Werku Doro. Niki Werku Doro nggih. Wah. Werku Doro mlebet wonten kotak. Ya.
niki namine but buto buto niku ribut ora tahu ditoto wal kedual ora mikir haram ora mikir halal bu ulam bu kadal pada tiun kadang-kadang nyolong kasur nyolong bantal niki namine but buta boten sakit nggih patokan tidak bisa menjadi pimpinan kalau jadi imam harus beda diteladani kalau menjadi makmum harus mau mengikuti kalau ditaruh di tengah memukul yang di depan menyepak yang di belakang niki jenenge but buto ribut ora tahu ditoto mulane niki senenge lagune oplosan bu nek buto niku lagune senenge oplosan nggih Mbak Ira go lagu sudah anu go tinggalan nang mriki mboten napa nggih kita ngenten lagu selain oplosan apa ibu-ibu yo lagune niku mawon nggih nggih nek buta niku senenge ya oplosan. Ning nek ibu-ibu muslimat ya senenge selawatan mesine. Nggih. Buta niku ngaten. Oh, my God.
sallallahu alaihi Muhammad. Buta niku ribut ora tahu di tata. Mulane menungso nek ribut mawon mbok kaya buta. Nggih. Wayangipun Semar Garing Petruk Bagong. Niki namine Punta Dewa. Niki wau Pandhawa 5 niku iki nerangke nek cara nggih falsafah niku syahadat. Lajeng Werkudara niku salat, lajeng Janaka kangge falsafah puasa teng bulan Ramadan. Mugi-mugi dipun paringi sehat wal ngafiyah, panjang umur, dugi wonten bulan Ramadan saged netepi dawuh wonten bulan Ramadan, netepi kewajiban puasa setunggal bulan kanthi nutuk lolos. Mugi-mugi wonten benjang wonten bulan Sawal angsal kemenangan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma ya Allah Gusti kula nyuwun pinaringan istiqomah. Ya Allah Gusti kita nyuwun binjing pecah husnul khatimah. Ya Allah Gusti kita nyuwun pinaringan umur berkah saged kangge siara wonten Mekah lan Dina. Ya Allah Gusti kita nyuwun pinaringan ilmu berkah saged kangge migunani wonten dunya lan akhirat. Jangan terong enake campuri sambel. Campur sambel. Suwenen jagung peyekane wis krasa pegel. Sorban anyar dilebok noning jero kantong, nyandinglah segar siji bae kok durung entong. Allahumma sayyidina lebok neneng jero kantong, jero kantong. Anala segar siji bae kok durung entong. Iwak mujair sabane neng pinggir kali, timbang mubadir la segar tegowo bali. Allahumma salli wa sallim ala wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin.
Monggo istighfar sesarengan. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan salihan. Amin ya Allah, amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salimna al-muslimin wal-muslimat min adabid dunya wa min adabil kubri wa min adabil akhirah. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Allahumma firlana dunubana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten kirang langwipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwafiq laqamitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,